guys, teman-teman, iki arep gawe apa ya? Kayak salam, kayak brambang, brambang pawang. Ditunggu ya, iki apa sing digawe. Halo guys. Iki gawe soto ceker, soto ceker mantap guys. Ini laos, ini brambang, ini salam, putih ke isletri agak itu ya modele supe wotondi modele aku yang sampang guys, mantap guys, sampang guys. Supe soto, soto ceker, mantap sekali, enak. Iki kong goreng suwiran dodo ya, suwiran dodo digoreng. Oh, mantap guys. Yes. Sotoe wis mateng guys. Pakai brambang goreng, kayak seledri. Iki ngodok-ngodok, iwake, ayame digoreng, dodo ayam. Gue disuwiri ike mangan iki vermicelli nih kentangnya capare sih nang kulkas urung tak toke iya gue mangan ya, mantep. Isi perlu nyambel bawang, nyambel bawang. Mantap sekali guys, sotoe, enak, winu. Halo guys, saya kira matang ya guys, ini, pami kentange, suwirane, capar, ndok, iki sambele, brambang goreng. Ditunggu ya guys, enggak aku mangan. Tak tunggu. Oke. Mantap guys. Nikmat. Nikmat ya guys. Mantap. Guys, saya iki sotoku wis mateng, aku mangan ya guys. Sotoe. Mantap sekali guys. Nek sambel, nek kentang gorenge. Untuk kita capar iwak harus sambal guys, pengen guys kesini tak kasih guys, mantep sekali guys, kene mangan karaku bareng-bareng, ayo ayo mangan. Halo teman-teman, saiki aku mangan ya guys, maaf iki urung tuku tripod, santai wae, tuku tripod terus ngedine beres. Pokoke ketok. Mantep iki guys. Mangan. Oke, sitok. Jiko saiki wis sak oke ini guys. Jiko saiki malah oke. Duduhe melar ya guys. Enak guys, enak guys, enak teman-teman.
pedes. Sambelnya pedes, guys. Sambelnya pedes, pedes, pedes. Aku enggak seneng kecap ya, Cak. Aku enggak seneng karo kecap, mangga soto enggak seneng karo kecap. Soto legi-legi iku ora enak. Enak nggih, aku soto legi enggak enak. Mangane karo sambal bawang. Mantep. Enak guys, enak tenan. Mendung-mendung mangan soto. Soto ceker. Ceker, butik-butik. Oke guys. Mantap sekali guys. Pokoknya tripod aja samar. Ngatinya beres. Bojoku sik ngoleke uang di aku dari tuku tripod. Santai lagi, santai wae. Winu. Winu etanan. Aku wae. Iki resep YouTube guys. Soto ae. Pakai ikunir. Enak. Aku wae resep iki supe Endo. Ya sosok ora nang kole ya, kole ora nang. Nek kole jos. Nenek kul mantep. Nenek sup soto sup Jawa eneng, sup Endo kono eneng. Iki aku nggae sup Endo. Delok YouTube, beli resep Indonesia. Enak. Tak jajal, bisa mantep guys. Bakso aku wis gawe. Wis tak kayak nang YouTube. Dong aku ulang tahun nek aku nggih bakso. Iki sotoe aku wae kunir. Mantep guys. Cemarae aku ora iso nduduhi sing gawe kepiye. Enak bakmi putih garam sekali, mantap sekali. Nenek kol enak guys. Iki telore. Bulinuk guys. Enak. Aku nak kon di warung iso. Tapi ora sembarang larang ora iso nang warung.
Bisa masak apa mana ya? Ditunggu ya guys. Bisa aku masak apa? Dino penting guys, dino penting besok guys. Masak masak. Surprise surprise. Panas ini lombok ya. Orang nang guru, nang kene lho. Nang lambe. Itu. Mangan guys nih. Pedasan aku mau minum. Iki lengkap guys, lengkap mangan. Ayo kentang goreng. Rambang goreng, enak telur, ceker, suwiran pitik, suwiran ayam ya guys. Wis pokoknya bumbunya lengkap nih. Nggak. Wis suwir aku nggak soto guys. Wis suwir aku nggak soto. Pedes. Ini cekere. Cekere guys. Cekere gede. Cekere ini tak godot ya, suwi. Suwi saya ngakung gosok. Main empuk. Sentek guys. What is it? Petisnya jamak-jamak. Ya ora asin. Sedangkan aku nak masak asin itu enggak seneng, enggak doyan. Masak asin-asin enggak enak. Marai darai tinggi. Masak asin-asinku enggak enak. Aku sik nom 40 kon amangan uya-uya darahe tinggi piye. Enggak bagus. Apa? Nang awak mangan uya itu enggak kepenak. Kerek siji guys. Kerek satu ceker. Alhamdulillah ya guys. Yes, kita rampung. Tak tunggu ke fansku. Selamat panjang umur. Orang yang alangani nopo-nopo. Segera warase. Golek rezeki ini bisa kansar. Temu. Tunggu ke selamat. Waras. Nanti tambah kancane ya guys. Aku kepedesan. Yang pamitan itu. Rak persis. Pokoknya pamitan. Tak tunggu-tunggu lagi selamat panjang umur. Orang alangan yang apa-apa ya guys. Aku pamit. Aja lali di subscribe, like and comment ya. Aja di skip.
nggak apik nak di skip skip pokoknya nak nutul gratis ya. Salam.